musik. Musiknya DJ apa? DJ apa kedai? Jadi apa? Jadi mantan.
Mantri apa, Dek? Mantri suntik. Suntik siapa? Bojomu, Dok. Jare bojomu anu, kena penyakit stroke gini. Bojomu piro? Nek, nek apa nek? Dadi bayi nek gak wedakan gak marem yo. Dadi wedaki no. Aku kalah terus sih. Orangnya udah tenan iki, gak ngapusnya bahasane kan ireng-ireng. Ireng-ireng prai, terus ngakeh saiki wis. Nah, iki lho. Apa iki? Oh, neng.